Lah serah mampu. Melu wong kerja. Pateni ae man. Sambatane wong papat sing sitok cilik. Tak apa ke YouTube pokoknya. Aja ngolah ngale lho. Video angel iki. Iya. Ya kayak kabutan gancuk. Kuwi kok pecengkeh. Ini gancune ngono kok. Ayo, lanjut. Cilik kalungkil. Set. Cilik kalungkil. Kan. Minta lidi. Ora wong kalungkil. Kalungkil. Agar kan dicekeli HP.